Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana sallallahu alaihi wasallam iku akmalan nas. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku akmalan nas iku sempurnane manusa. Nabi itu orang paling sempurna kholqon apane bentuk fisike. Ya kholqon apa bentuk napa fisik wa khuluqon lan bentuk prilakune utawa khuluqon prilakune. Ya apik fisike ya apik akhlake. Zat kang duweni fisik atau zat wa sifat dan sifat saniyaten kang luhur. Terus Nabi ini nggih ganteng, nggih fisike sembodo, nggih sae santen, akhlake nggih sae. Marfu al-qamati kang napa sedetek napa nggih. Pas sedetek sebenarnya mak seperempat iki ngomong marfu al-qamati kang seimbang sedeke. Qamah mana napa? Gedek. Abyadul launi kang kekuning-kuningan rupane. Abjad teng mriki maknane boten putih. Kula nate ngaji Mbah Mun maknane ragi kuning. Wong Arab nak darani kuning awak iku abjad napa. Tapi boten putih, engko nak putih rak cempeh kaya wong Cina. Musarrofan tur den campur fi khumratin lan kemerah-merahan. Wasi al-aini kang jembar mripate. Terus boten sipit maksudnya. Akhalahuma tur koyok napa jenenge celakane ainen. Ahdabal asfari kang lentik bulu matane. Kot munihakan teman-teman den paringi azza-jaza ing melengkung apa haji baru alis lorone Nabi. Jajan niku melengkung nganti ke ujung mata. Mufallajal asnani kang ana gang untu ngarepe terus gigi depan gigi sanaya niku mufallaj. Maknane ana gange maksudnya sing proporsional wasi al-fami kang jembar mulute hasanahu kang apike fam. Wasi al-jabini kang jembar pilingane. Niki jenenge pilingan apa? Dajab batin kang duweni gaduk hilaliatin kang bangsa kaya bulan sabit bangsa hilal. Salal khotaini kang jembar pipi loro. Yura kang den tingali fi anfihi ing dalam irunge Nabi apa ba'du didaben sebagian mancung. Sebagian naik maksudnya mancung hasanal irni kang apik mancunge irni niku mancung sing arah mripat nah istidab niku sing ngisor aknahu ya bangire ikilah anfi kai dama tur ado perkara benal mangkibe ini antarane napa jenenge pundak loro sabtol kafeni kang gendut epek-epek lorone dokmal karotisi kang lemu ros-rosane. Mesti orang nganti ketok balunge ini. Atus niki lho jenenge ros-rosan. Nah niki lemu kan niki gak kelihatan, tapi nak mboten lemu kan niki napa? Wong Arab nak muji dokhmal karotis mergo sekali kuru niki menangole balung napa? Ketok. Lah supaya gak ketok kudu syaratnya dokhmal karotis apa? Gendut utawa lemu ikatan ros-rosane apa? Penyambung antara dua ros-rosan itu dagingnya lemu ben ora ketok napa? Mongal apa niku napa balunge qalilah samal akiki terus sithik daging bagian napa akib niku napa niku polok niku apa jenenge ngisor gitu tungkak napa cara Jawa tungkak kasalihati tur ketel jenggote azimar rosi terus Nabi iku ageng mustakane sya'ruhu kang uti rambuté Nabi kula sahmatil dunyati tumeka maring sahmah ini kilo napa jenenge nggon ngisore kuping pokoke sing nggon tempat talinte nganting jenenge napa sahmah dadi Nabi mboten nate gundul mboten nate kecuali peristiwa napa haji rambute iku umume iku ngantos tok napa sahmatil dunia iya jenenge pokoke kuping sing dikotentelan napa anting-anting jenis sahmah atau ora Jawane ora Arabe wa baina kasifahilan iku ing antarane pundak lorone Nabi khatamun nubuwati utawi cap kenabian. Qad amma kang teman-teman nyemrambai ing khataman nubuwah wa nuru cahaya wa alalan nuri apa nur ing khataman nubuwah. Mulai walhasil kabeh maknane fisike Nabi ku indah sesuai bahasa Arab. Tapi nek kita mungkin bahasane ya beda. Dadi nek Nabi ku malah wong Arab nak muni iku ora terlalu bangir. Mergo kuwatire nak terlalu bangir, cara wong Jawa kok bedet niku kan elek. Pemenang nak raine elek bangir malah lucu kan. Misale wong kaya raimu ngene iki lho sugeman donga bangir. Mergo ribet kan rai cilik irunge. Bangir kan terus malah elek kan.
Jadi sarai ngene iki wis pasti irunge wis ngene iki, paham ora usah takok. Jadi mungkin misalnya raimu tetap ngene terus bangit. Wong darane ganteng tapi Pinocchio, kira-kira misalnya. Jadi kombinasinya gak pas apa? Jadi pokoknya melane Nabi disebut bahuluh didadin, mereka aja sampai kembang iren apa? Maksudnya aja sampai kembang iren sing ora proper. So namanya itu hasanal irnini akna. Terus nak bangir iku aja ngisor itu, iki jenenge ngisor. Lah iki jenenge irnin. Nak bangir iku mulai irnin, mulai irung sing sangka parek mripat nganti ngisor. Nah, kuwatire iku nak ana bangir ngisor itu iki pesek kan dadi lucu kan. Lah mulane apa? Ba'duh tidabin hasanal irnini akna. Ya soal walhasil Nabi ku ganteng proporsional, tapi wow nganggo bahasa Arab napa? Bahasa Arab. Kadang bahasa Arab ku gak pas dimaknani Jawa. Misalnya wong Arab namanya wasi alfami sing cangkeme ombo. Iwan cara wong Jawa ku elek. Tapi cara Arab ku wasi alfami apik. Mane wasi alfami kang apik tulisane. Nambane di Jember versi Jawa iku Jember iku elek. Iwan repot apa? Repot. Kebale bahasa Arab kadang ra iso dimaknani. Nabi nate lomba gawe perlombaan yang garwa-garwane. Asra'ukun naluhu konbi atwalakun nayadan atwalukun nayadan. Sing cepet nyusul aku ning swarga atwalukun nayadan. Sing tangan itu, no? Atwal itu. Wakire buarwane Nabi itu ngedu tangan, no? Fisik, no? Fisik. Ternyata sing dimaksud Nabi orang ngono sing aksarukun nasodakotan, no? Aksarukunna sodakota. Ya jajal iki maknane cara Jawa. Bocah iku dawa tangane. Yo. Iku sing sering apa? Ya ribet. Mulane kadang bahasa Arab rasa dimaknani lho. Enggak usah dimaknani karena cara berpikir orang Arab itu kadang beda banget yang Jawa. Orang Arab nak muji sering sedekah iku dawa tangane. Lah ning Jawa dawa tangane iku sifat udam lho. Sifat udam. Paham ya, jadi kadang itu gelem ra gelem kudu beda, napa? Karena ya memang lugat itu rasa ya sudah seperti itu. Jadi napa? Jadi ya rasa di mana nih kayak wasi alfami, mana nih misalnya sing ombo lesane, wong Jawa kan elek. Tapi itu mriki Nabi disifati wasi alfam, jadi ya proporsional sesuai karepe wong Arab. Jadi kabeh ning kene sifat umat kene apa sifat puji, sifat napa pujian, sifat pujian. Ya padha misalnya Nabi ku mripate koyo celaan kan wong ganteng ya pantes raimu ngene celaan kan yo lucu. Wes jajal kira ora celaan asli, jajal raimu ngene terus kecelaan wong terus kudu guyu. Wes mripate elek ireng celaan kriting. Tangi turu. Dadi kabeh yo kudu proporsional apa? Proporsional. Ora usah kepengin ngono, sing ganteng ben ganti Nabi wae, liyane tak asal urip ngono. Terus akan selera ribet ngono. Ora ngara kembar, wong desaine Nabi wis khusus wong nur. Warakuhu tai napa jenenge keringete kanjeng Nabi ku kaluluki koyo dene mutiara. Wa arfuhu utai gandane kanjeng Nabi ku atyabu luweh wangi minan nafahatin miskiyati tinimbang tiupan-tiupan napa minyak misik. Jadi waya takafaulan cepet apa Nabi si misyati. Aslinya takafau maknanya mboten cepet. Nabi itu kalau jalan nyuwun sewu itu fisik atas itu sudah kayak agak mau jatuh, macam agak aneh jalannya Nabi. Tapi lagi-lagi ini bagi Nabi itu sifatul madkhin apa? Sifatul madkhin. Jadi Nabi kalau wong Jawa nak melakukan ini, itu ada kayak sombong. Wong melaku terlalu tegak itu gak sombong. Kalau terlalu bungkuk itu buruk kayak orang penyakitan. Lah Nabi itu kalau jalan tuh agak kayak mau jatuh. Ya, agak mau jatuh tapi ora sampai bungkuk. Tapi ora sampai degag. Karena degag itu misyatul mutakabbir, gaya jalannya orang sombong. Tapi kalau terlalu gini orang penyakitan. Nah, makanya di sini digambarkan kaan nama yang hatu min sobabinir takoh. Koyok melakune wong sing medun ke tangga. Itu kan berarti agak diluk. Makanya gambaran ini kayak jalannya orang yang turun dari tangga. Wong turun dari tangga itu otomatis kan gak degeng kan, agak diluk. Hasil Nabi nak tindakan itu agak diluk. Lha wong Arab tak muni bulet ra karuan bahasa Arab apa? Wa yatakaffa'u fi misyati ka'an nama yanhatu min sababil taqwa. Jadi ya sudah bahasa Arab seperti itu. Wa yatakaffa'u lan semane cepat sapa Nabi fi misyati dan tindak lampai Nabi
nama yang hatu kaya medun sapa nabi min sobabin saking arah dhuwur irtaqo kang munggah sapa nabi hu ing arah irtiqa. Niki makna murad sesuai. Wa kana lan ana sapa nabi sahifu kersa salaman sapa nabi al-masahif al-musahifa ing wong sing ngajak salaman. Dia di panastane nabi asyarifah kang mulya. Ya tapi tadi ahyanan ya tidak selalu napa? Tidak selalu. Saya situ mongko metu sapa musahif sing salaman nabi minha sanging yati syarifah. Setelah orang itu salaman mbek Nabi, orang itu akan menemukan sairul yami ing sepanjang hari raihatan ing minyak utawa wangian abhariyatan ngamu sewangi. Jadi orang yang salaman mbek Nabi itu sampai beberapa hari tangannya mampu napa wangi. Kalau wong salaman mbek kowe harus mampu tekek urang-urang dino. Saya kono kan ribet. Barrokoan ngiler salaman mbek wong. Mulane salaman sunat iku sakjane delok kondisine. Ora kok misale hal yusanu ana ta sunat salaman mbek wong sing ampu tekek, ijek tangi, turu, ijek rong ijek. Piye, sunat apa ora? Mau kira haram. Wayada uha ala ra'si sobi, lan ngletakna sapa nabi hak ing yadahu syarifah ala ra'si sobi ing atase sirah cacile. Fayrofu moko den kenali apa masul nyekel nabi lagu maring ra'si sobi. Ngimpeni sipiati sang antarane pira-pira cacile. Wa yudra lan den kenali apa masul sobi. Jadi gamane ana cacilik 15. Ya ana cilik 15 kok sing sitok tau dipegang Nabi sirahe. Engko masuk wayon dolan kok nek dititeni. Mergo sing tau dicekel Nabi niku sirahe cek wangi. Iki nek bahasa Arab iku wa yad'uha ala ra'si sabi fayurafu masuhu lahu min baini sijati wa idra. Jadi misalnya tali 15 marane nggonku. Aku mesti niteni inti sing tau dipegang Nabi karena baunya khas, apa? Baunya khas. Ya kok sing apa cekel kowe ya padha bedane kok apik mbek elek cekel Nabi wangi, wah iki ambu tekek, wah barapik tangkang. Misale tapi cilik kok ambu tekek. Sering lho tadi cilik dolan dengan kula nanti kok mampu tekek wah bar kok kangkang. Gampang kan? Nah, itu wali aneh. Nabi yang ngono ana cilik kok 10. 10 kali 15 dolan sing dicekel Nabi muk sitok. Lah cilik iki dipeteni. Mereka wangi itu bahasa Arab apa? Wa yad'uha ala ra'si sabi fayurafu masul lahu min baini sibyati wa yurda. Ya gampang kan? Ya ta'ala la udati sumleret utawa ki kono maknane ya ta'ala la udati mencorong atau dadi bersinar buat wajib syarif wajah Nabi kang mulya ta'ala lu al-qamari koyok mencoronge rembulan fil lailatul badriyah ing dalam bulan nama yaqulu dawu sapa itu wong sing nyipati nabi dawe lam ara qablah ora tau ningali ingsun qablah ing sedurunge nabi mesti saya tidak pernah melihat orang ganteng sedurunge Kanjeng Nabi maksudnya enggak akan tertandingi ganteng wala ba'da lan ora sawise nabi ingsun raringa wong aslahu ing sepadane nabi maksudnya saya tidak akan pernah melihat orang sing ganteng nabi baik periode sebelum nabi atau setelah Nabi itu dari signifati wala basyairoh. Tidak hanya saya, siapapun manusia tidak akan melihat seperti itu. Dari mana ini? Saya tidak pernah melihat kata penyifat Nabi itu. Saya tidak pernah melihat orang sengganteng Nabi, baik yang sebelum Nabi maupun setelah Nabi. Dan itu tidak hanya saya, manusia siapapun tidak akan melihat orang sengganteng Nabi. Orang Arab menapa wala basyari ya rolan ora bakal ningali sapa manusa hu ing man sing mislan nabi hu ing man sing mislan nabi fil jamal wa fil jamal. Terus wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadidal haya iku banget gampang isine. Jadi nabi itu pemalu. Mesti pemalu yang positif tentu dalam konteks ini ya pemalu yang positif. Wa tawaddu'i lan sangat tawaddu'i. Yaksifu kersa jahit sapa nabi na'lahu ing sandal nabi karena dulu sandal pasti dari kulit. Nah, kalau swallow ya kena dijahit itu kangkang. Swallow dijahit ya rafia. Aduh. Terus. Iku ora sufi, iku fakir jenenge. Wah, anak pedhot ya buak dol-dolane. Wah, pokoke anak sing pedhot ya buak, tuwa rafia anak. Wong ora ngara darani ki zuhud yo, tetep darani fakir rugi napa. Buak, wah ngger. Ya sifun jahit sapa nabi na'lahu ing sandale nabi mergo saking napa kulit jadi mboten kabeh sandal soal lho wae kok ya kersa jahit sapa nabi tau ing pakaiane nabi dadi kadang nabi niku nak pakaiane suwe iki dijahit
Nanti kalau nganti ini tetap bedom di benang, mbah piro kadare, tetap kita niru Nabi, mbah piro kadare. Tentu kita tidak seideal zaman Nabi, tapi wiling-wilingan tahu jahit lambine dhewe, paham ya, wiling-wilingan. Wayah libu, lan kerso ngepoh sapa Nabi satau ing wedhuse Nabi. Jadi kadang Nabi beberapa kali kalau ingin ngunjuk susu ya ngepoh piyambak, ngambil sendiri. Wasiru lan berjalan sapa Nabi fi khidmati ahli ing dalem khidmati keluarga Nabi. Disiraten kelan perjalanan syariaten kan manfaat yang wong liya jenis syariah lane asirayah manane sing napa sing sumrambah ning wong liya semua perjalanannya Nabi itu bagus ya artinya kalau beliau ya kadang masak kadang nyuci seperti umumnya orang jadi enggak sombong sama sekali meskipun beliau Sayyidul Awwalin wal Akhirin nggih sering masak piyambak sering sesuai guling-gulingan kalau nganti sakniki nggih sering nggih kopi piyambak guling-gulingan ora main perintah itu dadi bapak dadi kuwi ngongkon ngongkonan itu tradisine Fir'aun ora tradisine Kanjeng Nabi. Aneh-aneh. Kadang-kadang yang nglakoni dhewe apa? Kadang-kadang yang nglakoni dhewe. Wis biasa. Paling ndak roh problemnya enggak gampang men zaman dhisik nggih kopi angel tenan. Ngono geni mutamadi disebut nganti ra elek kabeh. Saiki kan karek metek apa? Dhisik ribet kan. Tamune dikon oleh mulai monggo sing wedok nyugono apa geni barbar nganti sak jam umum sampe tamune pamit cara dhisik mergo perjuangan ngono napa geni ribet nang dhisik wa yukhitulan seneng sapa nabi al fuqara ing pira-pira fakir cara nabi cek sugeng saiki mbek kowe seneng pol mergo fakir ane kafa bika fakhron ke kudu bangga mbek fakir mergo status sing disenengi Kanjeng wa yuhibul fuqara nabi seneng ora fakir seneng wal masakin nabi rong miskin bisa ning wis semua lan kersa lugu sapa nabi mau setane fuqara arep fuqara sing ra rokok ora rokokan yo ayo nabi pomane to wekek rokok masyhur ada dua habib zaman debat padha habibe padha waline debat sing sitok seneng rokok sitok seneng ngopi gojol-gojol kan niki tenan kira sak tersinggung biasa kopi itu ya ora ono zaman Nabi. Gak ono riwayat Nabi tau ngopi. Jenenge albun. Nek wong Yaman dari albuniyah. Kalau kohwa itu kopinya, tapi kalau sudah diundi kangkang jenenge al-kohwa albuniyah. Mulane nek ngopi ning Arab meneh apa? Albuniyah. Di situ rokok. Lah padha. Kopi ya ora ono sunah Nabi, rokok ora ono sunah Nabi. Berhubung habibe padha wali. Wis ngene ae. Kowe rokokan ning ruangan omah iku aku tak ngopi ning kene. Engko Nabi teko ning ndi. Tantang-tantang. Wong padha waline. Sehingga cerita akhirnya Nabi ora sing ngene ngopi, ora kersa ora sing rokok. Nah, berhubung dua wali sing sitok rokok isi ngopi, kangkang ya rokok. Ribet kan? Ribet. Iku cerita dua habib sing sitok rokok. Ngopi. Barang batan-batan padha-padha ora ana zaman Nabi. Paham. Pemene kuwi anak tambah ra ono. Dadi iki ya rofi ya ngopo ya kuwi ada. Ya ora pampilan. Ah iki soal Nabi ra kersa wis. Nabi ra kersa ra kersa. Cara kula ya satu ora rawuh sakake Nabi napa? Sakake. Didelok kok adon umatku. Isam lagi ngono ben go napa isane lagi ngono. Isane lagi ngono. Kok kapan-kapan agak ngono. Dan asloro mati juga. Aduh anteng dhewe wae. Anteng dhewe. Ya, wa isai lan gelem lan kersa. Kersa napa ngetutno sapa nabi jana isi umbra-umbra jana isi fuqara. Wala kira lan ora tau nyebadana sapa nabi fakirane wong kire atko akang ngobong. Mane atko iki manane sing napa sing ngrupekno ku ing fakir apa al-fakru kefikiran wa aswa. Lan ngobong apa kefikiran ing wong. Dadi fakir iku menyengat. Wong Arab nak darani fakir aswa al-fakru. Kowe udah obong mbek fakir, ta ganteng kaya apa? Kena fakir tuntas gak? Oh, tuntas kan. Wong ayu kaya apa? Sampeyan ribet ning suwawah ngene-ngene tuntas kan. Tetep aswa, kebakar raine awake kebakar. Mane kaya kangkang ireng anggepe dhisik ra ireng ngono. Termasuk atqaul fakru wa aswa. Ya mulane kangkang dhisik asline ganteng. Cuma terjadi atqaul fakru wa aswa. Aswa manane kebakar. Ya sawiya aswa ini maknane apa? Bakar. Terus ikut wazan afala. Aswa yuswi manane bakar. Yo bakar tenan kan, fakir bakar tenan. Jajal wong paling ganteng sak donya. Terus kon angon sapi, angon wedhus, muajul, tuntas gak raine. Oh, tuntas.
Lah biasa elek pikir wah tambah. Tambah elek ya. Iku istilah wong Arab nak dari napa terbakar oleh kefikiran, no? Terbakar oleh kefikiran. Terus terjemahan dibahasa tersengat. Atau mau tersengat itu terbakar. Mana akhirnya tua dini, no? Tua dini. Sangat fikir. Raine suwi reng rambutnya watang. Terus nah cara bangun bahasa no. Lha cung kowe ora sregep bapakmu iku macul nganti gegere koyo akik. Bangun nang ngandani santri ning ora. Bapakmu ku ning omah iku macul nganti gegere koyo akik. Kowe ning pondok sak enakmu. Iku semacam atqa'ul faqru haswa. Wa qalulan nampa sapa nabi al-maqdir ta ing alasan. Ana wong di alasan misale ra iso ngaji alasane ngene, ra iso ibaan mergo sakit. Ora iso jamaah mergo lara ya nampa asal alasane masuk akal wala yuqabilu lan ora tau ngadepi sapa nabi ahdan yang siji dimaklan perkara ya karo kang ora seneng sapa ahad. Nabi gak suka muamalah mbek orang dengan sesuatu yang orang itu tidak suka. Jadi cara nabi ketemu kowe ngarah darani kelek. Kulo elek napa ganteng nabi. Yo jare ibumu ganteng. Maksudnya ra tau terus ora ngarah nabi ngendikane tetep kulo goblok napa pinter nabi. Yo no pinter pokoke tetep nyenengno lah. Tapi nak muni pinter kan ora kan, muni goblok menyakitkan. Yo nak pinter. Nyatane nak lesu yo mangan. Sono pinter. Wayam silan kersa mlaku sapa nabi mal alamartan semertane rondo. Jadi nabi ora sok suci. Kalau ada orang susah-susah rondo-rondo biasa muamalah mbek armalah. Mane fikih mbek tare iku beda ya. Tentu kita pakai istaktikol rondo yang mana terus ukuran kita seneng nafsu apa seneng saake iku takok natimu dhewe jelas nabi wayam si ma'al armalah wa dzal ubudiyah lan wong di sifat kebudakan kadang nabi gedolan teng wong sing status budak walaya habulan ora mesti sapa nabi al muluka ing boro-boro raja nabi kalau ketemu raja juga terus takut ndak beliau ya proporsional ya ora ketok takut tapi ora ngelecehkan ya tidak ngelecehkan. Paham ya, jangan berarti tidak takut itu terus melecehkan, ya tidak juga, Pak. Tidak takut, tapi ya tidak melecehkan. Wa yardo bulan duka sapa nabi lillahi demi Allah Ta'ala. Wa yardo lan ridho sapa nabi liridho karena ridhanya Allah. Maksudnya, nabi itu orang paling tersinggung kalau hukum-hukumnya Allah dilanggar. Ini wa yardo lillah. Tapi nabi sangat suka jika hukum Allah dilakukan. Jadi misalnya nabi roh kangkang jamaah, semua seneng banget. Piye-piye. Iku dadekno ridane Allah jamaah. Tapi misalnya Nabi ngerti wong subuh kondok saenak itu ya duka. Wae hasil dukane Nabi itu murni krana hukume Allah, nak seneng ya krana hukume Allah. Dinapa wa yahdhu lillahi ta'ala wa yardha liridho. Wayam silan lumaku sapa Nabi tindakan sapa Nabi khalfa ashabi ana ing gurine sahabat-sahabat Nabi. Wa yaqulu lan dawuh sapa Nabi khallu dhari. Ngembarno sira dhari ing sisi mburi ingsun. Mergo lil malaikati korona are malaikat arrohaniyati kang fungsi rohaniyah, fungsi roh. Maksudnya dulu kalau sahabat, dulu itu prosedurnya, karena dulu zaman perang, seorang lagi dulu itu zaman perang, tentu Nabi itu target utama ya, Nabi itu target utama. Yaitu semua sahabat, kalau siang maupun malam, kalau jalan itu di depannya Nabi ada, di belakang Nabi ada, utamanya di belakang. Karena takut ujug-ujug dipanah orang, ditumbak orang dari belakang. Karena sahabat selalu jalan dari belakang niat melindungi Nabi, khawatir gegere Nabi dipanah orang. Terus biasanya Nabi ngendikan khallu dhuhri, wis cung gegerku barno ae ra usah mbok jaga. Mergo aku wis dijaga pangeran. Niku bahasa Arab apa? Khallu dhuhri lil malaikatir ruhaniyah. Jadi kira perlu mlaku ning guriku, mergo sisi guri wis dijaga malaikat. Di sini apa wayam si khalfa ashabi Nabi berjalan di belakang sahabat. Berarti Nabi sendiri kan di belakangnya. Ada dulu itu enggak, Nabi di depan, belakangnya ada sahabat penjaga. Terus Nabi minta gak cung aku gak apa-apa guri, wong aku dijaga pangeran. Ini apa wayam si khalfa ashabi wa yaqulu khallu dhari lil malaikatir ruhaniyah. Dulu enggak pernah seperti itu. Awal-awalnya Nabi kalau jalan di depan, belakangnya para sahabat karena takut dipanah dari belakang. Paham ya? Terus Nabi ngendikan wis gak aku sing pol guri cung, wong aku dijaga malah berarti Nabi posisinya jalan gimana? Khalfa ashabi ya, akhirnya Nabi paling belakang dan keamanan Nabi yang dari belakang enggak usah dikhawatirkan karena lil malaikatir rohaniyah, karena dijaga para malaikat. Wair kabulan kersa numpak sapa Nabi al-Baira ing unta, kadang ya Nabi nitih unta, wal farosa kadang nitih jaran, wal bahlata kadang nitih bakhla. Bakhla iki kono ana gedhe-gedhe. Kak persilangan antara kuda dan apa? Himar itu wong Arab darane apa? Bakhla.
Bentuke cilik ngono yo pancen enak tumpakane bihol. Mergo gak dhuwur koyo jaran. Biasane nek wong Arab ku dienggo ngarit to. Sama nek film Umar lho kan ono bihol yo. Yo ora dhuwur. Nak jaran kan koyo kudu perjalanan jauh. Jaran itu ibarat nggo perjalanan jauh. Nah, pokoknya bihol iku yo ora terlalu dhuwur, yo ora terlalu ndek. Sedengan. Lah nek ben pokoke tak tekono Kang. Mau mlaku. Numpak bihol. Ora tak obatno. Saya tak tahu. Ngusora niku aneh-aneh. Saiki yo ono semono saiki. Ya kan saiki ono gerakan numpak kuda dari sunah. Terus musuh nganggo tank nganggo kuda aneh-aneh. Terus saiki perang musuhe nganggo brand nganggo panah, Nabi dhisik nganggo panah. Wanane yo kabeh ku dielmoni. Nabi nganggo panah iku maknane ibaratun an alatil harbi yo. Tidak panah sebagai panah. Lah panah musuh tembak yo nyoro. Mesti saulang lagi ya. Nabi pakai khimar, pakai bihol iku ibaratun anil markab apa? Pokoknya itu tunggangan. Nah, Nabi nganggo panah, pokok iku alat perang. Tapi nek era zaman nganggo tank ya tank, era zaman nganggo tembak ya tembak. Ora kok musuh nganggo tembak kowe tetep nganggo panah. Musuh nganggo tank kowe tetep nganggo kuda. Kudane watuk bisa. Ono iso. Lha kok jenenge gak ngerti usul fikih, mboten ngerti napa? Cara usul fikih saiki sampean tak gedhe. Wong numpak Innova iku kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Kesunatan numpak pesawat juga kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana. Lah nek nuruti sunah Rasul wong jelas Qur'ane wal khaila wal bihola wal hamira ditarkadu. Lah nek nuruti tek yo kowe numpak yo khimar utawa bihol. Paham ya? Terus dawuh pangeran litas tahu ala duhurihi kaya nek numpak kewan mau litas tahu ala duhurihi summa tazkuru ni'mata rabbikum litas tawaitum ali wa taqulu subhanalladzi sakhkhara lana. Lah nek dohire ayat iku piye? Wong numpak Innova kesunatan maca subhanalladzi ora kesunatan kan? Mau ayate tentang kewan sing dadi kendaraan. Ya, tapi ya geblek ngene apa? Geblek. Jadi mikire ra ngono. Allah cerita khimar, berarti marka. Cerita faros berarti marka. Lah saiki Innova yo marka berarti nak numpak Innova ya kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana. Ya kok Imam Syafi'i lah. Kanjeng Nabi zakat fitrah iku dhisik nganggo gandum utawa nganggo susu kental mergo kutil Arab, makanan kute wong Arab. Nah wong Indonesia berarti diganti beras. Maka kalimat tamer, kalimat khintoh, kalimat syair dalam bahasa Arab oleh Imam Syafi'i diganti kutu ahlil balad. Apa kutu? Karena filosofinya sama. Nabi di zakat itu pakai makanan pokok di daerah Mekah dan Medina. Ora kok mentang-mentang Nabi itu wong fakir mbok sedekah kurma, ben lara untune to. Mbah, Nabi nek sedekah nganggo kurma, jenengan kok kurma, ya malah lara untune betul. Paham lho? Ya sing repot nak duwe Nabi dhisik sedekah ya tentu pakai dinar. Berarti saiki sedekah berial mbek rupiah ra sunah wong dinare ra ono. Nggih kan? Dulu Nabi sedekah pakai apa? Dinar kalau ngasih orang. Sekarang enggak ada dinar. Ya ribet kan. Nah, saya nak terus ngene, Nabi nak salat di Masjid Nabawi. Rumpung Indonesia ana Masjid Nabawi ya ora sunat salat, malah tarap kabeh. Mulane wong mikir ngaji usul fikih. Nek iso ngaji ora usah kecangkeman, ngaji ben ngerti. Ya mau misalnya Nabi ku bangir ganteng, mergo raine pasti ora usah kepen bangir. Raine bangir ribet gak? Ribet. Wong kudu nyesuwekno, napa? Nyesuwekno. Ya biasa wae rasa. Kabeh proporsional apa? Proporsional. Jadi Nabi kersa naik bair, faros, bahlah, khimar. Ba'dul muluki kang di sebagian raja ilahi maring Nabi ku ada ngasih hadiah sapa ba'dul muluk ku Nabi. Jadi ada beberapa raja sing kon Islam ora gelem, tapi muamalah mbek Nabi sae. Raja Muqaddis iku ngasih hadiah khimar termasuk nyon sewu ngekek hadiah Maria. Kamil iku Nabi yo kersa make, iku nunjukno nak hadiah sangka kafir sing gak harbi boleh diterima. Buktine Nabi nerima hadiah dari orang kafir yang tidak harbi. Iku disebut wa khimaron ba'dul muluki ilaihi ahda. Wa yasipulan naleni sapa Nabi ala batnihi, nikat sapa Nabi ala batnihi ing atase perute Nabi al-hajar ing watu. Minal su'i krono lesu. Ya tapi tidak selalu. Soalnya peristiwa ini hanya terjadi di perang Khandaq. Apa di perang Khandaq tidak selalu. Orang mbok jajal boto concang-cang. Wong ora arah darani ngono iku kowe sufi, paham? Ora rugi.
Apa? Rugi buat cewek. Wong malah darani bapake piye dah anak ngene dibarno. Yakin kayak ngono taubat. Ora talem taubat. Zamane wis beda. Wong Nabi nglampahi ngoten iki yo muk peristiwa Khandaq. Di kehidupan nyata malah Nabi ngakuti mangan Bilal. Ning kehidupan normal Nabi malah ngasih makan Bilal, Abu Hurairah, ahli sufah kabeh udare ditanggung Kanjeng Nabi. Dadi nek ana wong cerita Nabi lesu terus bohong. Wong jelas wa wajadaka ailan fa'aghna. Allah nyifati Nabi itu dikasih kekayaan. Akhirnya Nabi sakit ngurmat Bilal, Ammar, Suhaib, orang-orang sufah. Cuma pernah di peristiwa Khandaq itu Nabi wayak sifu ala batnihil hajar minal ju. Mengenai ngeten iki ahyanan napa? Ahyanan tidak selalu. Waqat utia atau hale teman-teman den paringi sapa Nabi mafatihal khaza ini ing kuncine pira-pira khazanah lartia kampung sebumi. Padahal langit bumi semuanya siap jadi harta milik Kanjeng Nabi. Warawatanan matur ing Nabi wa al-jibalu gunung. Pira-pira gunung di antakuna ento ana apa jibal lagu maring Nabi udapan dadi emas. Bahkan ketika melihat Nabi miskin, gunung-gunung matur ya Rasulullah kula siap jadi emas yang menjadikan jenengan kaya. Ka'aba mengko moh sapa Nabi hu ing ikilah muradal jibal wis wae maknane rujuk candel utawa murawadatal jibal. Wae Nabi akhire gak kersa. Nah, kowe ora ono sing nawani, ora aneh-aneh. Ora usah kepengin koyo Nabi, gununge ora minat to. Gak ngebeki kowe wis apik kok aneh. Ono wong tirakat, yo ono dari wong tirakat yo ono kula nate dikek ijazah wong. Nek diwaca Gus Watu dadi mas moh ora kepengin, pek ngono ijazah. Nek watu dadi mas terus kabeh opo? Saate watu nek kan ngitmai kowe ora jelas ya. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yukilu iku nyedekno sapa Nabi Allah wa ing omongan sira ana gunane. Nabi itu sedikit sekali ngendikan sing Allah wa yaqul. Tapi bukan berarti sama sekali. Kadang yang ngendikan sing ringan ya sering tapi tidak selalu. Wa masyhur Nabi juga sering ngendikan yang ringan-ringan kayak ketemu Umar wadike Anas, paham ya? Anas iku candalane Nabi. Dia adik jenenge Umar. Pas Nabi dolan tenggene Anas, Umar pas mati. Jenenge Luhair. Tiap ketemu Umar mesti takok, "Cum, man Nabi piye, Cum?" Nanti Nabi yang ngembarno ana cilik dolanan manuk. Kangkang tuwek iku ngawur tuwek dolanan manuk iku buta cah cilik. Dadi Anas iku umure lagi 14 12. Terus adike iku sing dolanan manuk. Debrewok dolanan manuk. Akhire manuke do pintang wedi. Do mati. Dolanan manuk cah cilik dhisik, paham? Lha iku Nabi iku pas rono Umar pas nangis, perkara manuke mati gitu. Ya Umar mafa'alan duhair. Manuk iso apa, Cuk? Mati Nabi dituwangi sih. Nah, iku tiap ketemu Umar Nabi takok, "Cung saiki ke manuk neh." Nah, iku jenenge ngendikan ring. Ora wong ora broken buka bocah. Kabeh tarik kowe semua kowe. Ana-ana ya tapi ora apa-apa niru cah cilik. Wong niru wae, no? Niru wae ben dadi. Ya ora apa-apa, sak halalno, no? Wayat daulah ngawiti sapa Nabi man ing wong laki kang ketemu sapa Nabi man ngawiti disalami kelawan salam. Wayutilu lan dawana sapa Nabi as-shalat ing salat wayak suruh lan nyempetna sapa Nabi al-khutbah ing boro khutbah al-jum'iyah kang basa Jumatan. Jadi Nabi nak salat suwi nak khutbah cepet. Wayat ta'ala fulan naki kuno maknane nutut-nutut maksudnya Nabi apa lan apa gawe kenyamanan sapa Nabi. Bahwa alifah itu sesuatu menjadi nyaman. Kata setengahnya Quran itu wa allafa baina qulubihim, orang dibikin apa? Nyaman. Ya. Mulane darani ulfah. Perkawinan itu harus mawaddatan rahmah ulfah itu apa? Nyaman. Wa ta'ala fulan bikin nyaman sapa Nabi ala syarafi. Iki kuno maknane mari aring, mari nyaman. Ahlal syarafi ing wong sing dikemuliaan. Wa yuprimu lan mulyana sapa Nabi ahlal fati ing wong sing duweni keagungan. Wa yamdahu lan yo kersa guyon sapa Nabi. Nabi ya sering guyon. Kalau ada kitab Misahun Nabi, kalau ada kuatah tentang guyonan ini apa? Kaji Nabi, sekarang Qadiyat. Ini guyon. Yang paling masyhur gini. Jadi guyon tapi walayakulu illa haqqan. Guyon tapi rambodun. Ini macam orang iso nak Nabi. Masyhur. Ada orang sepuh di kitab saya itu perempuan. Wong sepuh wedok sowan Nabi. Mlaku. Kalau saiki mungkin jam 4 atau setengah 5 aku pamit. Ya Rasulullah saya mau pulang sekarang karena rumah saya jauh. Nanti kalau saya kemalaman, nanti di jalan repot. Ya bayangkan dulu itu kan masih liar kan, masih padang sahara, enggak ada perkampungan. Sejauh Nabi, tenang ya Mbah, kok tak silai anak nonton. Maksudnya tenang mawon nanti diantar
Ibnin Naqah, anake unta. Ketika si Mbah Tua tadi mau pulang, Nabi memerintahkan sahabat, "Cung, unta iki silehno." Ya unta tuweke unta tuweke. Terus si Mbah tadi protes, "Ya Rasulullah, bukankah engkau tadi bilang sing tengkulo mau sampean sileh anake unta iki unta tuwek, apa?" Jawabin dulu, cuma saya tuwek ya anake unta, Mbah. Mbah masih tua ya aneh. Tapi Nabi gak nambah ngene, ora nambah. Ayo. Wah iku ora Nabi ra niku cangkem elek nanti tak betul. Nabi mau ngendikan, "Mbah masih tua nggih anake unta." Akhirnya guyu-guyu bae. Ayo sini wayam zaku. Nabi itu guyon tapi tidak bohong, apa? Nabi itu guyon tapi tidak bohong. Kalau aku darah niki ganteng, itu kan gak bodoh nih. Maksud hatiku cara mbokmu kan. Ya jenenge apa wayam zaku apa Nabi ya suka guyon tapi wala yaqulu illa haqqan lan ora dawuh sapa Nabi la haqqan kecuali hak. Yo hibu kang seneng ku ing hak sapa Allah taala wa lan ridho sapa wa ing hak. Kula nu nak masalah guyon niku masyhur teng kitab Arab iki kathah guyon. Malah beberapa tokoh senane maca job iku guyonan-guyonan. Wonten bedhekan iku wong mesti mantel. Gak miso ora iso. Tapi yo kalah. Wono jembatan ngepas ya. Jenis jembatan kan ada sisi-sisi yang terbatas kan. Terus ning tengah ono wit asem. Kowe ape liwat, padahal dalane ngepres iki. Waduh mikir, diketok sik wipet. Wah, yo diketok sik minggir. Ora iso dalane ngepas, ora iso minggir, pas. Bareng padha yo liwat ae. Lha kok iso jare wit asem. Aku ora muni gede iki. Kalau kan ribet, yang muni wet asem gede ya sopo. Jadi nak ana tengah jembatan, ana wet asem, nak mobil liwat ya liwat wae, wong lagi tukul apa. Ya tapi wong kan terjebak, yo diketok sih. Mau ribet kan? Jare sembedhe ya liwat wae gak apa-apa. Wah, liwat wae gak apa-apa. Lah kok iso jare ana wet asem, lah iya sing muni gede ya. Sopo. Saya mulanya mantu iki santri ngene-ngene kan nyongkone hafid alim. Sing muni hafid alim ya sapa? Pokoke santri tau turun ning pondok 4 tahun ya. Mertuame sing wah santri berarti alim hafid. Sing muni ngono iku ya sapa? Ana. Kok kere wong apa? Kere wong. Wah gunane ing dalem mengkene wakaf harus dadi mandek dadi pislairan nabina ing kita apa jawadul maqali apa ngendikan sing apik. Dadi al maqalul jawad napa menido fati sifat lil mausuf anitira disanging nyampekno fil halbatil bayaniyati ing dalem penjelasan sing diibaratno susu sing manfaat. Sama ada penjelasan sing manfaat wa balagha lan ustumaka apa inul imla ya apa keberangkatane ngemlakno dikte sudah saatnya pergi, mesti pergi saatnya selesai. Seleksi fada fikil idohi ing dalam pelatarane penjelasan. Fada itu maknanya mafawis. Belantara penjelasan muntahu ing katoke imla. Imla itu penjelasan nulis. Jadi kados kula ngomong terus jenengan nulis itu cara kuno imla napa? Lan teng madrasah kuno pelajaran napa? Imla. Dan Imam Syafi'i jambak di kitab sini al-imla karena beliau ngendikan terus ditulis oleh murid-muridnya. Itu jenenge napa? Imla. Nah, ada mau tulisan kesehatan asal. أطر اللهم قبره الكريم بأرح سليم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم يا باسط اليدين بالعطية يا من إذا رفعت إليه أكف العبد كفاه يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية أن يكون له فيها نظائر وأشباه يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهداه نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجاه ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى
وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله وبحملة شريعته أولي المناكب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه وتخلصنا من أسر الشهوات والأضواء القلبية وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا وتنفينا كل مدلهمة وبلية ولا تجعلنا ممن أهواه هواه وتدني لنا من حسن اليقين كتوفا دانية جنية وتمهو عنا كل ذنب جنينا وتستال كل منا عيبه وأجزه وحصره وإياه وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز دراه وتأم جمعنا هذا من خزائن منهك الثانية برحمة ومغفرة وتديم عمن سواك غناه اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزية ولكل راج ما أمله فيك ورجاه وقد سألناك راجينا مواهبك اللدنية فحقق لنا ما منك رجونا اللهم آمن الروعات وأصلح الرعاة والرعية وعادم الأجل من جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجراه اللهم اجعل هذه البلدة وسائر البلاد الإسلام آمنة رهية واسقنا غيثا يؤم ثياب سيبه السبب ورباه واغفر لنا هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتماه وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية واجعل مع المقربين مكيله وسكنه واستر له عيبه وعجزه وحصره وإياه ولكاتبها وقارئها ومن أصاه إليها سمعه وأصواه اللهم وصل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه ما سنفت الآذان من وصفه الذري بأقراط جوهرية وتهلت صدور المحافل المنيحة بأقود فلاه وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك رب العزة يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Niki niku wis kula wacana kula maknani malih napa Mahalul Qiyame sinten Habib Ali Sintudurar ya. Terus kula mulai besok mau ndibak napa. Niki sederenge Mahalul Qiyam, wae niki anggap mawon khatamane berjanji, khatamane napa berjanji. Kula riyen ngaos kalian Mbah Mun nggih berjanji kalian ndibak. Ya ndak lengkap. Masuk lengkap kula niki maca jenengan nganti khatam. Cuma aku tetep muni anggap khatam, ni khatam ora pati paham. Nek sudah anggap khatam, no. Donga ora kasih maknani malah ribet, malah angen-angen sing ribet. Pokoke sing darani sejarah Nabi sing mboten donga niku, nek donga karepmu dhewe. Pas maca berjanji ora tenanan pas donga. Tenanan iki hadul nafsi ya, hadul nafsi. Kon kula maknani. Terus kata kula maknani mengke Mas Aduna mriki wau kula nggih khataman kitab Mbah badhe saduna Mahalul Qiyam. Mun kula maknani riyene kersane rapi paham. Asroko dadi sumleret atau dadi cerah, sawata suruk. Ya asroko niku melane darani surukus samsi, padange ser. Tapi suruk itu padang yang belum menyengat. Jadi ini sudah pilihan balawanya Habib Ali Sintudurar. Ya, suruk itu padang tapi belum menyengat. Paham ya? Asroko padang opo alkaunu alam raya. Semua alam raya ini padang ibtihajan kelawan seneng tenan. Seneng sing gumregah kados mingkuli zaujim baik. Jadi diikutkan wazan ifta'ala berarti ibtahaja ya bertahiju ibtihajan. Semua alam raya ini seneng menyambut di wujudil Mustafa kelawan wujudnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Ahmad rupanya Kanjeng Nabi Ahmad. Karena nama yang terkenal di Injil itu bukan Muhammad, yang terkenal malah apa? Ahmad. Lane inni Rasulullah ilaikum saat terusnya terus wa mubasyiram bi rasuli ya'ti min ba'dismuhu Ahmad. Ini pokoknya jadi hari ini kita khatam berjanji ambek tabarruk kalian Habib Ali Sohib Sintit Duror sing duriyae Geteng Solo. Masyhur ya Habib Anis bin Alwi bin Ali. Ali ini pun Sohib Sintit Duror. Habib Ali dia abah jenenge Muhammad. Nah, Muhammad itu gurune Mbah Hasyim, gurune guru-guru Indonesia. Jadi di antara guru-gurunya Mbah Hasyim Muhammad Al-Habsyi. Ini ku Mufti Syafi'iyah teng Mekah. Napa Mufti Syafi'iyah teng Mekah. Terus dan itu ada beberapa orang yang angkatan itu. Terus Sayyid Zaini Tahlan itu dia murid alim alamah mimpenihim itu Sayyid Abbas, mbahnya Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas. Wa mimpenihim Habib Alawi bin Ahmad sehingga ada kitab Tarsihul Mustafidin. Sehingga ada kitab apa? Tarsihul Mustafidin. Terus ada Abi Bakar Saka. Nah, termasuk itu Syekhona Khalil Bangkalan. Itu menangi Sayyid Zaini Tahlan. Terus Raden Astawi Kudus menangi Sayyid Zaini Tahlan. Terus Sayyid Zaini Tahlan itu dan delalah paling bejo di daerah mriki. Ke daerah mriki niku wonten putu kandunge Sayyid Umar. Sayyid Umar itu kakak kandungnya Sayyid Abi Bakar Sato. Gurune Mbah Mun Ahmad bin Su'aib. Itu dia putu jenenge Mbah Hamzah. Hamzah bin Abdullah bin Umar. Mbah Hamzah di mantu jenenge Habib Haidar bin Hasan bin Sodaqoh bin Zaini Tahlan. Terus bejane wong itu mriki kathah ma'asirun nubuwah. Tipak-tipake zuriyae Nabi Bat Asyarifah. Pokoknya teng Indonesia masih teng mriki teng Indonesia lah di Jawa, di Palembang utamanya di Kalimantan. Di niku kata ma'asirun nubuwah. Mulai putih Palembang, Kalimantan, mriki Indonesia misalnya yang termasuk indukan Syekhona Khalil. Syekhona Khalil itu cek senior Syekh Nawawi Banten. Syekh Nawawi Banten di guru yang Kalimantan, Syekh Arsad bin Abdus Somad Al-Banjari. Tapi era modern ngajine pun saya yakin ngajine mek tiyang Jogja. Jenenge Syekh Bakir Nur Al-Jogja. Di Jogja nate gadah tiyang alim namanya Syekh Bakir Nur Al-Jogja. Terus kawasan Jawa niku nggih diutang jasa mbek Sumatera. Sumatera diutang jasa sampai Kalimantan, dia pun muter. Sing jelas dereng enten sanad dugi NTT, paham nggih, sampeyan digoleki napa? Digoleki. Jadi ngerti sanad-sanad. Asraqal, nah ini ngene, nure Nabi ku ora trimo tok Mekah Madinah, sampai tok Jawa, tok Kalimantan, tok Palembang, rak sak donya ya napa? Sak donya. Jenenge asraqal kaunub dihaja. Diwujudil Mustafa sebab wujudnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupane Ahmad. Wali ahli kauni ya dari Pak Doni iki maca sak duna hormat Mbah Mun mergi kula khataman kitab Mbah Mun sebagai makhluk qiyam terus pun mulai besok ngaji napa dibak normal mulai awal. Kemudian digoleki gambar halamane mulai alhamdulillahil qawiyil khalim. Wali ahli kauni lan iku tetep kedue penduduk donya. Unsun utawi ngrasa nyaman. Unsun niku nyaman. Wong kuna manani aris ku nyaman. Normalnya setelah ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang itu merasa nyaman. Hadis nazuman ini napa ya laula kaya zinatul wujudi ma toba aisi wala wujudi. Artinya pada wujudin Nabi berarti toba aisuna wa toba wujuduna. Wa sururan lan seneng kok tajat dada kang teman-teman dadi anyar teko apa suruh. Kita akan selalu seneng mergo ana Kanjeng Nabi. Nah bahasane iki Pak sa'da abdun qatamalla wanjala anhul azim. Sebagian ulama bahasa napa bisyara lana nilnal muna zalalana wa fala. Dadi kudune donya iku seneng. Ya kudune donya iku seneng mergo wis ana Kanjeng Nabi. Soal seneng ekspresine bengak-bengok ya alhamdulillah. Isane lagi ngono napa? Isane lagi ngono. Kiapaan. Fatroku mongko seneng sira kabeh ya halal masani. Toroban niku seneng sing nganti setengah rasa daru torob. Seneng sing dadekno awak ringan, awak itu jenenge toroban. Mulane disebut toroban wa hannat ila tilkal ma'alim itu. Fatroku mongko seneng sira kabeh. Ya halal masani he wong sing entuk Quran. Kok bahasa lainnya Quran itu al-masani napa?
Mergo masani iku sangka mufrad masna. Masna iku loro-loro. Paham ya mergo Quran bercerita ahlul jannah, cerita ahlun nar. Bercerita wong kafir, cerita wong mukmin. Bercerita ashabul yamin, cerita ashabus shimal. Mulane Allah istilahna Quran apa? Walaqad atainaka sab'am minal masani. Sangka Quran sing diulang loro-loro. Maksudnya tema iku dobel napa? Dobel. Mulane disebut wong sing gawa Quran fatrabu yahlal masani. Fahajar yulumni iku horot. Mongko te barokah sisi kanan. Hajar iku barokah sing napa gemah riba iku horoda iku manene horot manene nyanyi maksudnya iku bergerak. Semua kebahagiaan akan bergerak menuju barokah. Jadi maknane yamin. Lalu kalau bolak-balik matur, iki eling-eling. Nek kowe ngaji bahasa Arab. Kalau kan nyimpen matur, alam itu rata-rata mangkul itu dipindah. Jarang alam itu murtaja. Jadi saiki iki jenenge apa? Ayo tak jawab. Tanganku jenenge apa? Yamin kan. Lagi jenenge apa? Sima. Tapi sakjane darani yamin itu bahasa Arab yang kedua. Arti maknane yamin itu barokah. Mulane yumnah maknane barokah. Napa? Berhubung kanan itu simbol kebaikan darani yamin. Mulane ketika wong kafir iku mbodoni anak buahe, nggih wong kafir mbodoni anak buahe. Iku anak buahe sampeyan nang akhirat meniki innakum kuntum ta'tunana anil yamin. Kamu datang ke kita dari arah yang kita anggap benar. Jadi maknane yamin ora kok fisik kanan iku gak. Paham nggih? Mulane ahli swarga diarani ashabul yamin, ora kok wonge tangane kanan tok yo ora, paham ya? Paham ya? Putra ora paham-paham, gangke ora jelas wae. Dadi yamin niku ngono manane. Lah mulane sing lor iku darani simal. Tapi sing kono darani janubi, mergo wong ku bayangane madhep ngetan. Dadi lor bahasa Arab iku simal. Tapi selatan ra iso bahasa Arab yamin, mergo ora ono unsur barokah ya biasa wae. Dadi bahasa Arab eling-eling ya. Dadi yamin mek simal iku maknane iku simbol. Mulane ashabul yamin berarti ashabus shawab atau ashabul haq. Ashabus simal berarti wong keliru. Ya padha sak teruse yo ngono, kaya wajah, ngarep ku darani wajah. Mergo adep-adepan. Geger iku bahasa Arabe dhuhrun. Dhuhrun iku dhuhur. Mergo wong nek wis mungkur sing ketok gegere. Dadi bahasa Arab iku wis ngono kabeh. Wong nek wis mungkur sing ketok apane? Gegere. Mulane darani dhuhur. Ya, nah tapi wong nak mungkur iku ngarep darani adbaro. Mergo sing ketok dubure. Mulane wong Arab nak darani wong dikandani ora paham jenenge adbaro. Paham ya? Tapi nak madhep jenenge abala mergo sing ketok ngarepe. Nah, mulane kabeh rata-rata alam iku mangkul ya, rata-rata alam iku mangkul. Bon, wastabi ulan golek sinor kabeh, wastabi ulan golek padang sira kabeh bijamalin lan gantenge Kanjeng Nabi. Faqo kang ngungguli apa jamal fil husni ing dalam keagungane utawa kaapiane tafarroda kang tunggal apa jamal. Jadi carilah nur dari Rasulullah yang kebaikannya itu enggak tertandingi. Tafarroda iku ijen maknane kebaikan Nabi, kegantengan Nabi itu semuanya fil husni tafarrod, maksudnya tanpa saingan. Walana ikulan iku tetep kedhe kita al-busra ta rasa seneng. Kita ini selalu seneng bisa din kan kebejanan. Sifate bejo mustamirin kang abadi. Laisa kang ora ana apa sakdun iku yang fatu iso ilang apa sakdun. Kita ini harus selalu seneng dengan kesenangan yang selalu ada. Tidak mungkin kesenangan kita itu hilang. Kenapa? Haitsu utina siarane den paringi kita diparingi atoan ing pemberian jamaah kang ngumpulna apa ato al-fakhra ing kebanggaan al-mu'abbadah sing ada. Kita harus selalu senang karena kita diberi pemberian yang selalu membawa keagungan yang abadi. Maksudnya kita diparingi duwe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ibadah utama itu senang. Kalau asline seneng ya maksa, tapi saiki seneng terus. Ora ana wae. Kan yo isin misale takoki Kanjeng Nabi, "Cung ning donya seneng, susah nak Gusti." Lah kok susah piye diutang ora di duwe. Tapi kita akeh nikmat sing paling gede yaiku kowe di Nabi Muhammad. Wah, niku boten enten hubungane ya Nabi. Kan menyinggung kan? Seakan-akan kamu diberi nikmat yang besar ini enggak ana nilainya. Itu kan ngenyek, napa? Lan kula nak kangkang bengak tak biarno wis ben carane seneng lagi ngono. Ben. Meskipun aku ya ora bengak-bengok ora krono seneng Nabi ya krono bengak-bengok tok niku. Ya tapi kan ya latihan napa? Proses apa? Proses enggak mari dhewe napa? Nek mari itu obat no.
Fali Rabbi mongko tetep kedue pangeran ingsun kulo hamdun te saben-saben pujian. Jala kang agung apa yaksura yen to ngitungku ing alhamda apa aladu hitungan. Allah punya segala puji yang enggak mungkin terhitung. Bahasa fushane apa jalla ayyasurahul ad. Izhabana krono paring sapa wa ing kita diwujudil Mustafa kelan wujude Kanjeng Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-hadi kang kaya petunjuk rupane Muhammad. Allah itu punya segala puji yang enggak mungkin kita hitung lagi. Betapa pujian itu semuanya milik Allah dan nikmat itu semuanya milik Allah yang tidak terhitung. Tentu nikmat terbesar adalah kita dikasih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izhabana biwujudil Mustafa al-hadi Muhammad. Ya Rasulullah, ya Rasulullah ahlan jenengan ku nyaman tenan. Maksudnya nyaman jadi ahli, jadi keluarga bisa kelan panjenengan. Beja-bejane tiyang sing berkeluarga dengan jenengan. Yaitu tadi ada keluarga yang karena bata syarifah kayak para habaib, ada keluarga yang karena kita mbuh pira kadare warasatul anbiya. Ya semua punya warasatul anbiya. Wong alim ilmune, wong lomo-lomane, wong fakir sabare. Ya dijatah ya sesuai masing-masing. Wah, ya senajan to sabarem ya ora tenanan, tapi kan dia tahu. Minimal tahu ngempet, no? Bika kelan panjenengan inna sak temne kita bika kelan panjenengan nas adu dadi bejo kita. Inna sak temne kita bika sebab panjenengan ya Rasulullah iku nas adu dadi bejo kita. Kita ini orang yang bejo sebab anane jenengan. Wa bijahi lan kelan pangkate nabi ya ilahi do pengiran ingsun jut kula aturi lomo panjenengan wa bal lan kula aturi nyampekno panjenengan kula maksudin saben-saben tujuan. Ya Allah, dengan pangkatnya Nabi Indaka semoga kita hasil tujuane. Nek nek cara surgae napa ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana. Terus waghfir lana mamado. Jadi pola wong soleh seneng Nabi itu semuanya sama, semuanya mengarah kon seneng. Ya semuanya mengarah kon seneng. Kalau beri beberapa contoh ya. Sa'ada abdun patamalla wanjala anha. Bejo banget orang yang hatinya dipenuhi dengan seneng Nabi. Tamalla sengkata malian, dia terpenuhi oleh cinta kepada Rasulullah. Itu mesti wanjala anhul hazinu, sifat-sifat hilang kabeh. Mergo hatinya penuh mencintai Rasulullah. Ada ulama yang meredaksikan apa? Busra lana nilan. Kita ini selalu senang. Busra te kesenangan lana kedue kita. Utawa busra muga-muga te kesenangan lana kedue kita. Mergane apa? Nilna mergo kita almuna yang kita harapkan. Zalal ana wis ilang kabeh kesusahan. Wa falhana sing ana mau kenyamanan. Terus nek Habib Ali oleh bahasa apa? Walana busra fi sa'din mustamirrin laisa yanfat haitsu utina ata'an jama'al fakhrul mu'abbad. Nah, Qur'an is masyhur bi fadlillah wa bi rahmatih fa bi dzalika falyafrah. Jadi senang ibadah. Maka jangan ganggu wong senang. Nah, kalau bolak-balik cerita riyen bapak sering bali kangkang. Nah, pas kuyon bapak balik. Tak takoki Pak kok balik. Saat kangkang lagi senang. Wong fikir seneng ku mahal. Mulane kula nek ana kang bunga-bunga penyeluk lah ya ras itu. Orang fikir seneng itu mahal. Coba bapak kuyon tak baro. Wong fikir seneng itu mahal. Ya kadang bapak broken, mbok broken, wesel telat. Opo ora duwe. Lho kok iso bunga-bunga luar? Iya. Itu luar biasa senenge wong ngawur ora roh, pokoke luar biasa. Iku diganggu apa? Wahdi lan kula aturi nunjukno panjenengan ing kita nah jasa pilih ing dalane Kanjeng Nabi. Semana nah jasa metode, ono metode barang maksudnya ora ngono soe. Nah jasa pilih dalane Kanjeng Nabi. Kaiti supaya kelawan sajane cara boten nazuman kenus ada bihi wa nur sadabihi. Kalau maknane nggih misale boten nazuman kalimat itu sebetulnya kai itu kan termasuk nasib lil mudhari. Napa nasib lil mudhari? Berarti arti kalimat kenus ada wa nur sadabihi atau kenus ada bihi wa nur sadabihi. Paham ya? Jadi nak di mana seperti kenas ada apa kenus ada supaya den bejakno kita dibejakno bihi sebab sabili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nur sadalan supaya jika petunjuk kita aibihi ya sebab dalane Kanjeng Nabi. Berhubung nadoman terus bihi nus'at wa nur sal. Tapi kan gak mungkin kai kok masuk ning bihi. Napa kai kok masuk ning bihi? Tapi karena nadoman angsal. Napa? Angsal. Jadi kalimatnya seperti kai nus'at bihi wa nur sada. Ya apa? Kai nus'at bihi wa nur sada aibihi. Napa? Wa nur sada ya aibihi. Sesuk ngalim dhewe, mbek ngalim kok wis gaya le. Oh maknane ngene, cara ora ngaduman ngene jebule niroknone keliru. Sao tengkek ngono, pokoke
Nek nyanyi buanter beres to. Beres. Kanjeng Nabi yo pirsa wis ngono tok wis cukup. Sing wajib paham ulama, nak penggemar ulama cukup ngerameni ya, cukup ngerameni kok. Kalau nak kangkang di Baan sering nangis, ya mergo paham. Bareng kangkang nangis saya bingung piye. Lha kan harus tenan kali hal tuhamil ya wa rasail hayya syauqul nangis tenan. Jadi Kanjeng Nabi setiap rawon ini sahabat, ya Rasulullah apa ada perintah baru, apa ada berita baru dari Allah panjenengan mriki. Lomani sahabat. Lu bayangno, cara kowe dadi sahabat ora nangis piye. Sing ngendikan tu zat sing di langit bumi dan itu dilewatkan oleh figur yang bernama Rasulullah. Jadi tiap Nabi mlaku-mlaku sahabat nangis. Hal tu hamil di Rasul apa ada perintah baru ya Rasulullah engkau datang ke sini. Orisinil. Misalnya terus kowe dikandani Kanjeng Nabi. Mulane akeh sahabat sing anake mati mbelani Nabi. Mboke ora nangis. Mergo Nabi didhawuhi pangeran anakmu saiki sing swarga, mangan rezekine swarga. Yo piye wis coba inti dari hidup ini kan dijamin surga. Nabi jamin sing ngendikan Allah Subhanahu wa taala lewat beliau. Mane ketemu Nabi hal tuhamil li rasail ayuha syauqul jazil. Terus Nabi nak rawuh tindakan itu kifiyah ya dalilu jenengan mandek riyen Nabi wonten berita napa sanging Allah. Wah yo haru tenan. Lah saya kan kadang sing nggawa agama ora mesti swarga ribet kan. Semua ora mesti alim ribet kan zaman akhir. Ya wis ben ribet wong jadi saksi tuwane Nabi kok ora ribet. Malah keliru to zaman akhir kudune ngene kudu mbahmu ora ana Nabi. Yo pantese yo ribet. Pantese yo napa? Ribet. Wong santri saiki bukan zaman sahabat, wong jene ora nabi ku ora sahabat. Iki biasa, angger urip cek salat. Wis kena wis wah. Senengane kok bayangno ideal. Ora ono donya niku ora ono. Wong mami yamin ila wa ba'dahu sarun minhu ora ono dina kecuali tambah hari tambah lebih. Nah, kowe sing buktekno iku ya alhamdulillah. Muga-muga isina siratal mustaqim tobat ledul urip ora jelas yen ya ono. Rabbi do pengiran insun bali kula aturi nyampekno panjenengan anak kita bijahi sebab pangkate Kanjeng Nabi. Kula suwun kula niku tumeka fi jiwarihi ing dalem nanggani Kanjeng Nabi. Kula suwun Gusti kula niku sing men saged parek Kanjeng Nabi. Khairu maq'adin yaiku posisi sing apik-apike posisi. Maksudnya maq'ad nggon lungguh, maksudnya nggon lungguh posisi kados innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin inda maliki muqtadir. Ora kok terus kowe ning swarga lungguh terus yo boten, yo bosen. Mesti lungguh iku posisi. Wong Arab nak darani tempat domisili ku maq'ad, apa? Tapi bukan berarti selalu duduk. Paham ya kaya kowe ning omah jenenge manzil, nggon singgah. Gon yo ora kok terus ning kono terus yo iku mung bahasa. Wa sholatu wa utai sholawati Allah takhsha iku semoga ngliputi apa sholatu wa asyrafar rusli ing api-api rasul rupane Muhammadin kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asli maknane nggih Muhammad dan mergo badal sange asrafa napa? Berhubung nadoman ditulis Muhammad kan asrafar rusli. Mestine badale kan Muhammad dan mergo badal sange asrafa napa? Ayo berhubung nadoman namun ditulis napa? Muhammad. Jadi masyhur tengene kaidah ya. Jadi napa sesuatu yang enggak boleh dalam aturan itu dibolehkan dalam nazoman. Misalnya kaya alhamdulillahilladzi qad waffaqa itu kan ada alifnya. Padahal Allah itu mufrad karena alif di situ bukan untuk tasniyah tapi lil itlaq nggo ngecelo swara. Kados niki sallallahu sholatu wa hitasya asrafar rusli Muhammad kan bingung kan. Kok kangkang ra iso nyanyi kan. Nane nyanyi ora paham nahwu mana ribet. Piye kok. Baru kaya ora paham pede. Aku yo kuwon mek kangkang kok iso. Kok sepuro pengeran sing rame-rame lho. Lho kok cara ahli nahwu malah bingung maca nazuman. Asyraqal qaulu. Asraqa manane opo ya? Al qaulu. Malah ribet kan. Ibtihajan masjid wazan ismana. Malah ribet kan. Baru kaya ora paham pewanter. Damai wae. Damai. Wa sholatu wa hilayat awake sithik-sithik ya ben rodok dong ngono. Sesuk lalilah ora masalah, sementing saiki eling. Wa sholatu wa utawi sholawate Allah iku takhsya iku ngliputi apa sholatu wa. Ghosya yaksya fa ghosyaha ma ghosya. Ghosya itu ngeliput dari semua arah ya. Ghosya wong Arab ada apa ngeliput dari semua arah. Jadi sholawatnya Allah ke Nabi itu tidak hanya dari depan, tidak hanya dari belakang tapi dari semua sisi.
Nah, kemudian itu mereka ketokno Habib Ali itu orang yang ahli balaghah. Jadi milihnya kata taksya, sing apa ngliput sing lengkap. Ashraf Ar-Rusli. Ya pokoke iki kok maca sak dina berarti makhlul qiyam sebariku mangan-mangan jajan pokoke ben baru kaya khataman nggo syarat. Ini Imam Syafi'i nak khataman mangan jajan itu. Ora iso niru alime niru mangan jajan. Angel temen. Anjen tenan Imam Syafi'i senengane nak ngaji, iku garwane kon gawe jajan halawiyah sing ana unsur apa manis. Lah ya nak ra iso niru alime ya niru mangan. Pokoke malah yusroku kulluh, la yusroku kulluh. Ashraf Ar-Rusli yang mulia menaruh lupane Muhammad kan kanjeng Nabi Muhammad. Wassalamun ke keselamatan. Maksudnya lang muga-muga kanjeng Nabi untuk salamun keselamatan mustamirun kang ada di kulahinen di setiap saat ya sajada itu kan selalu anyar apa salam mustamir.